sing ganteng-ganteng. Ayo kanggo Yayang Wulan. Kanggo Yayang Wulan mami, kanggo mami Lina sing go Batam. Kang Itin, kanggo Mbah Rama sing go Pontianak. Mama Ika, Mbah Sri sing go Buntar Kijang. Kanggo Bunda Eva sing go Kuningan. Kanggo Cung Iwan Putra. Barang Noktasi Apriliani Negeri. Apa sih dirasa sekian wis beda? Apa wis mari dong? Ayo kanggo Mama Bumiotin. Dikatakan kayak wis blekan. Kanggo Mama Kliwon Negeri. Mama Kowo Tabrin. Barang Mama Bumioni. Mama Elala, Papa Elala. Lagi nembe dadian, pelaku gandingan tangan. Kiyen beli gelem nempe. Ayo Mama Bumioni. Ngelus rambut tangan nih ditampe. Apa sih dirasa? Bos, khusus kanggo Mama Glutamrin, seperangkat desanya supaya sukses selalu. Mama Bumioni ini kecil. Kanggo Wong Sukamulya dari 8 penjuru suku Satir, ning tengah lapangan. Ampun, Mama Glutamrin, Mama Glutamrin, Kang Ipin, sing duwe pepinada. Kanggo Kang Daka sedulur dhewe. Ayo kanggo Yayang Bula. Mun seno masuk kangen ning kaga. Dopo lulu tulung kanut sulore ini pengen video kok. Video Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Daka Mimi Daka. Kang Ipin asa deplos Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin, Kang Ipin, Kang Ipin terus, Kang Ipin jawab. Alam seno, nganggep kakang bumbunan. Si dua pepin aja. Tanya pas status ning Facebook e, durung duwe temen. Ayo mama mama, apa perasaan nih nikah? Sudah itu menane lagi nembe dadian pelaku gandengan tangan kian beli gelem nempe ngelus rambut tangane ditempe apa sing rasa ditarik paling Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Kanggo Sugih Pepin aja. Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Sugih Pepin aja ke Solo. Sugih Pepin aja terus. Kanggo Kang Daka Sugih Lacer. Pepin aja. Sugih Pepin aja. Pepin aja. Ayo Kang. Pepin aja. Pepin aja. Pepin aja. Pepin aja. Ampun. Senok masih kangen nikah, tulung kanat setora ini pengen video tarik balik Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Kang Ipin. Sing dia Pepin ada dapat dosa. Alam senok nganggep kakang demunan. Mengapa status ning Facebook e durung duwe temen? Ayo kanggo pimpinan di barang pimpinan. Apa perasaan ning kakang sing dadi demunan? Duwe tomo lulu. Apa sing dirasa sekian wis bedang?
wis mari dumung kadang kaya wis brekang sedek Kang Caca kesuwen ayo mati kanggo pamayana sedulur dunyo kaya lagi mimpi dadian laku ganding tangan kiyen pri gelem nempel elus rambut tangane ditempel apa sing dirasa wis matur nuwun sedulur ya.